Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo guys, kali ini kita mau bersih-bersih rumah seperti biasa yo. Tanggal abang guys, kita resik-resik ape ngerapi sawang. Iki wis suwe radi serapi dadi sawange ting kerentul. Duh, tripote ora iso modok. Tak jelagrakno. Gak kena. Tak sudeno sik lho. Manyilak ini Mbah Raji serape. Guys. Oh, kami wah, saya juga. Jaluk ganti guys. Wah, udah rontok guys. Ora jadi susuk laba-laba, sarang laba-laba guys. Sampai dong lotok jadi lotok tadi guys. Anggaran ini apa jenenge kucing loh, iya-iyaan yang dhuwur gendeng. Jadi niki padha gendenge padha anu kabeh. Diserapi berarti lagi disapu. Oke guys, sawangan guys. Enak ya serapnya itu. Itu besok. Nyerap-nyerapnya. Nah ya. Rumah elek nek. Resik ya guys. Elek lah nek resik. Jadi bengkak itu sarang laba-laba. Tenang. Wis dibikui. Wis begonan. Neng lah arek mbek Pak Ame. Iya, padahal peri ning kono iki enek Kiki uji. Astaga, kok ngono kok peri. Ya, iya iki. Enek Mas Kiki wedi. Iki kowe. Ate gede anu, guys. Dibikui soal rame. Soal pamit dadine paling setahun. Kita bersih-bersih semangat sih pokoknya. Duh, beklek. Oh guys, jadi bersih irang. Dan omnya kita bersih sawangnya sampai tepung gede-gede guys. Tak dono. Ini guys. Gede-gede melok sawangan.
Cuma memang kok oh, laba-labanya nggak berenget. Loh, ayo monten. Mak ayo monten. Yo. Oh, Mbak Jaya rung liwat. Nah, guys. Ini rodok suduk guys, ora pating wentul sampai teko. Nah. Pak Lurah, dicemplungi apa? Kape apa? Apa mancing? Piye sendalnya piye? Tahu? Ngomong pemirsa, apa? Sendalnya kena apa? Sendalnya dikuras. Sendalnya dikuras apa apa? Sik to, apa? Ambek sapa? Ora nang gendang. Anak wong gede-gede ora. Aja sampai nyemplung lho ya, jeru ya. Pancing ngene lho. Tiga mantuk. Apa mbek sapa? Mbok geger, guys. Ndang, kok tapi mantuk lho ya. Rusak iki. Rusak piye? Coba pancing iki. Lho balekno nek ngono. Panggone ndi? Alah. Jadi pancing, guys, geger, guys. Sendalnya peti kuras. Sini. Pancingnya nangis dulu mancing nangis dhewe lho. Gowekan gak iso iki. Yes, terus yes. Kok ngangkeng? Ora duwe nek pancing kene ngendi ora duwe. Panen. Piye terus? Gue pancingnya dhewe kuwi lho. Kuwi lho rusak. Kok pancingannya anyar malah seneni kuwi. Aja engko nek sing anyar seneni ayah, nek rusak. Dhewe sing kuwi ae. Kok mau binakno tangki kuwi? Gak enak kaile. Apa nih? Gak enak kaile tuh. Endi candolane? Gak enak kaile kok kena dimancing. Pancing mana di? Tuh tali niki ae per. Saya mau mancing. Kuwi kok seneni ayah. Ora. Kok anggar rusak. Kok sing rusak seneni? Sik tak bedul. Tapi kuwi kok nek ngonten sama ribut. Wis tak lanjut diganggu Peri, guys. Biasa pe mancing ribut. Ayah pe ngonten mesti iwet. Ngono. Kita tetap resik setiap hari, guys. Pokoknya konten itu kan resik air. Nah, ini tadi ayu. Ini rak nasi. Mana? Ini jalannya, guys. Jalannya. Oh. Oke, nanti kita lanjut lagi ya pemirsa, nyapu. Wis tinggal nyapu. Lagi guys,
iki namanya padha cepet kabeh. Wah, nih. Semangat bersih ya kerja ya bersih guys. Pokoknya wes semangat. Nek resik kan yo dienggo dhewe penak. Nih. Tapi wis musim ora nek udan, guys. Nek awan panas tapi nek esuk kuwi ademe wis bayani koyo usum diding. Ternyata kembang kelem wis padha mekrok begini yo. Adem hawane esuk. Oke, kita nanti lanjut lagi. Oke, kita lanjut saiki bersih kursinya, guys. Oke. Ini pecah, guys. Belanja. Aku cek di janganan, Mak. Cek di kangkung. Cek di campur, cek di kangkung. Tempe. Guys, kita lanjut lagi. Berdilapi tinggal kosnya di sapu. Ini soalnya guys. Ini mumpung urung mandi kita bersih-bersih dulu. Wah, hati-hati. Nah, ini saknya. Terakhir bersih iki. Pas. Terus mata total. Wis guys, iki wis selesai oleh bersih-bersih, wis resik kabeh, wis nyapu. Oke. Tinggal tak tutup ya kontennya. Terima kasih wis selalu mengikuti kegiatan Mbak Isma. Resik-resik omah seperti biasa ya pemirsa. Setiap hari ya resik-resik. Tapi gimana sih salang wis teko gedek, wis akeh apa jenenge laba-labane, guys. Oke, ya wis ngono ae pemirsa. Terima kasih banyak sih selalu support konten-kontennya terbaru Mbak Deni Mbak Isma. Selalu ngei semangat, masukan, saran. Wis ditonton terus, iklannya wis gak di-skip. Wis terima kasih sepurane sing akeh nek klera-klerune Mbak Isma ya pemirsa, tutur katane sing salah, sing kurang berkenan ya sepurane sing akeh. Mbak Isma pamit, becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.